Mas Magin. Matur suwun kanca-kanca. Saking leladan idule pasar sore iki apa sih? Bendil 83.000. Bendungan wewengkon malang kinclong banyune udan kenangan sampeyan tumut suik berambetan loto metes atiku tratapan lungguh cicer son alos rek manwe koran lawas nginompo dadi kasure nembang asmara sumilire angin bukan rasa mbak ya elek karang gadis ning saiki kowe ora remes karang gadis ingkang tresno aku kowe nate sumpah Saya sarta sing Nah, rambake teko. piye to? Aku rak wis kandha. Iki engko kanca-kanca yoga ki digawani rambak siji-siji. Garing ngitung nggih Mas. Kari ngitung alhamdulillah ki wis ra. Wah digawa Mas Jember sitok. Biasane ki lak jatahe wong lanang siji lek wong wedok ki loro. Loro. Mergo nggawa anak. Gawa anak. Wis nyatu ya panggah lek wong wedok ki menangan. Arep sing kaya ngopo ki panggah menang. Ya no, kene yo. Gajet ki Mbak Lita. Ji ilang mesra saiki ono ing tanpa pamit teko nyulayani janji swara ati mong tansah ngenteni ninggal tresno kang sejati. Ayo lo mama kok ngedoh ki mesti to. Mahesa budaya Pak Yana matur nuwun rawuhipun. Yo. Nggih monggo dhumateng para sesepuh darasan paripun sepuh. Sugeng kami didangetaken gending karang kados ninggal tresno. Ha